Alhamdulillah wa syukurillah. Unjuk syukur resane Gusti Kang Nyipta jagat dene wis maring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga awake dhewe bisa tetunggalan mapan ana bali rame sabilulungan dom. Nggih, Pamekara Kecamatan Soreang Kabupaten Bandung. Nggih. Tepuk tangan untuk Paman Jawi para Bapak Ibu yang sudah memberi tempat dan ruang untuk kita saling bertemu dan bersilaturahmi. Ya, ini dalam rangka napa to Yung? Dalam rangka hari ulang tahun utawa HUT Paguyuban Paman Jawi yang ke-10. Oh ngono, iya. Aku Rajen Nduk iki bebarengan karo Mas Gareng saka Semarang. Mulai dipethuk prau layar bebarengan karep ben alam-alaman karo Mas Gareng. Ayo tak derekke. Monggo, yuk. Dua kali Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Alhamdulillah sehat toh Mas Gareng. Alhamdulillah walaupun beralih udara tetap dijaga kesehatannya. Berkat paguyuban utawi Paman Jawi kula kalih panjenengan ngerti bali rame sabilungan dom mriki. Betul. Niki wae wong silaturahmi, niki undu-unduane wong serawung nggih ngenten niki Mas Gareng. Banyak teman, banyak rezeki kata orang pintar. Nggih. Malam hari ini ditimbali di Kabupaten Bandung. Betul. Main ning Bale Dom. Ya. Wah. Iki yang kepengin matine dagelan yo ngene iki. Kok ngono Mas Gareng? Karena situasinya gedung ini diomongi rindik ora krungu, diomongi banter gaul. Nggih. Ning apapun yang terjadi namanya profesional harus tetap dijalani karena ini sudah tanggung jawab. Betul. Contoh niki para pepundhen kula ingkang manunggal wonten Paman Jawi. Dari berbagai menawa menika kalangan
gitu. Nggih. Ada yang pengusaha, ada yang napa menika pegawai negeri upamane nggih. Nggih. Semua bersatu untuk menyatukan visi dan untuk menyatukan misi. Mboten wonten sanes namung kejawi memajukan NKRI utawi njagi dhateng aruming bangsa utawi negari kita yang dipun tresnani. Pertanyaannya napa Mas? Wiwit teko nganti saiki iki aku angger takon wong kok ora ngerti. Jane Paman Jawi kuwi apa? Nek miturut panjenengan jlentrehe piye Mas Gareng? Paman Jawi itu kan nama sebuah paguyuban. Nggih. Tapi kalau menurut saya persuku kata. Persuku kata. Pa kuwi paham. Nggih. Semua anggota paguyuban ini paham akan tugas dan fungsinya. Betul. Terus mantap. Menjadi anggota Paman Jawi harus mantap, ora kena leda-ledi. Nggih. Terus ja kuwi saka tembung jaga. Setiap anggota Paman Jawi harus ikut partisipasi menjaga persatuan dan kesatuan bangsa Indonesia. Nggih. Terus wicaksana utawi bijaksana. Bijaksana, setiap anggota Paman Jawi dituntut harus punya watak bijaksana. Leres. Itu Taman Jawi. Nggih. Mula bengi niki ujube elek-elekan karo tirakatan ya Mas Gareng. Derek. Mangkono Kang Winorsita sasi Juni tanggal 1 punika sengkalanira margi wareh buka urip Sukra cemengan ari Pancasila lairipun madyaning parepatan BPUP kainguni prapteng mangkin dadi dasaring negara. Lho niku tembake ya kepenak ya Mas. Nggih. Mula niki wis trep yen to para kadang Paman Jawi niku ngawontenaken tasakuran tuwin mengeti hari lahir Pancasila Mas Gareng. Amin. Nggih. Yo ngatur kelelagon sawetara. Laras. Jebul kae kang tak anti-anti wis teka mrene. Awis rada suwe bakal pisan ora krungu kabare. Sajake ingkang boten saged mirsani secara langsung wonten Bale Rame Sabilungan Dom saged mirsani lumantar live streaming. Nggih. Kula nyuwun tulung anu Mas Gareng tak aturi pakurmatan sik Mbak En Risangkara karep ben jumeneng nyedaki sampeyan. Petaram Jo monggo. Yo. Yo. Ayo. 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 Wilujeng dalu, selamat malam Mbak En. Sugeng dalu Kang Mas Salim dulu. Nggih. Aduh. Wis ora sah wisuh seminggu.
Napa? Lah ya iman-iman ngene diwisuhi. Ora aku nganu kok. Nuwun sewu. Nggih. Nama lengkap Nama lengkap panjenengan. Nggih, kula NN Risangkara saking Ngawi, Jawa Timur, Ngawinan, Jawa Timur. Weh, saka Ngawi Jawa Timur. Mbak En disapa dulu yang dari Ngawi, Mbak En. Para pamirsa disapa dulu ing saking Ngawi. Dari Ngawi komunitas usaha mandiri. Nggih. Sing ngaturi kula mriki. Alhamdulillah. Nggih, ngoten enten Bapak Sukirman. Nggih. Kalihan Pak sinten niku? Pak Tarno, kathah pokoke. Nggih. Nggih, Mas. Mbak En Dalem domisilinya rumahnya apa ya di daerah Kabupaten Bandung atau Bandung? mboten. Di Aing teh di Ngawi. Oh, tetep di Ngawi toh? Iya. Kian jenenge wis jodohi aku karo Mbak En ngene iki lho. Kok ngono? Jodohi jodoh sing piye? Ketemu klambine padha abange. Loh, Mongko ora kencan ora semayan. mosok ngenten iki abang, Mas? Ah, Ngenten iki abang. sing tak iki bocah iki wah manas-manas iki wadem jarak perkara. Amit nek ngenten iki lah abang to. Abang. Mosok ngenten iki abang. Sing didelok sing jaba. Oh, coba ngenten iki. Ha. Abang. Iki tandane. Enem pripun? Abang ki aki ayo bagi bangun rumah tangga kita berdua. Aduh. Jenengan kalih kula. Heeh. Nggih. Abang yo ayo bangkit membangun Paman Jawi ra Ono. Oh, aku rumah tanggaku lokalan. Aduh. Nggih. Mbak En, ayo panjenengan ngaturke lagu apa sing kira-kira iso diriki gamelan keremenan sampean apa tak merdikake. Nggih, keremenanipun bapak-bapak menika ndek wau meling napa wau? Lali aku. Lah napa? Lewong ngenten niku lho. Oh Lewong boleh. Lewong terus tembang kangen ngenten niku. Oke, tembang kangen Sing sih nggih. rame-rame, nggih. Tembang kangen riyen nggih. Ha nggih. Tembang kangen. Nggih. Oh nyapa lho ngene iki bawa. Do wong ayu ya itu apa kangenku tanpa upama. Ayo pundi terserah. Kangenku tanpa upama mung sliramu kang dadi telenging ati. Mas Gareng, ini saya haturkan untuk beliau Bapak Haji Taufik Hidayat Cik, selaku ketua DPRD tingkat 1 Jawa Barat. Beliau nika ya seniman iso dalang wayang golek ora luar biasa. biasa. Wos lawas anggonku nunggu nano kowe tansah leledha iso gila-gila ngelingana nano nalika ayo gila ayo gila pungkur nano sliramu nate prasetya tresna lair terus sing batin. Monggo Mbak En ya buka celuk. Nggih, tembang kangen. Monggo. Wayah bengi nangis rapi suwis anyutan kometis kadisan sing nganggo nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumil
Wis diaturke tembang kangen Mas Gareng. Heeh, wis dadi mah repot iki aku malah komunikasi. Niki anu Mas nika ngersakaken pepiling. Katur Bapak Sukiman dan warga besar Paman Jawi. Semoga ngrembaka lan lestari di sepanjang masa. Oh nggih. Menika ingkang ngersakaken Bapak. Lho. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha ditake terus kumandang wayahe sembahyang nang tepi wajib dawuhe pangeran dadi cakae agama limang waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah luwih sampurna yen berjamaah salat sayang diadoke tindak umat mahrib salat Siraman Geryo. kuasa kita pengen besok tunggak swarga. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake agar wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama limang wektu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah luar lan asar salat sayang diadoke tindak mungkar magrib lan isya cakepin prayogane tambah salat sunahe Sesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal asa sing kuwasa yen kepengin besok munggah Alhamdulillah sampun dipun aturaken menika pepiling, monggo lenggah malih. Ya, karo Mbak Dita ayo nusul rono sisan. Ayo, monggo. Oke. Ya, mentaram. Ya, nyingkar nyingkur. Ya, Mbak. nyingkar nyingkur Monggo digarap tayub sapa sing arep beksa gen maju Mas Gareng. lingsam yen kek mutan lelampahan kang kawuri Karo numpak kebo ning nggon sawah. tresna tulus nat
senadyane bekas mara. Mbak En yo buka celuk duet karo Mbak Ditan. Nggih. Monggo. Yuen liwat aku kelingan ku bekahe yen tak goleren warna abang pandai sebrawan jenengku bekas marang biyen kae tanggungan tresno tanpa pantal tanpa rasa beberapa ketaman asmara ku bakae nyimpan wadi nganti besok ora bakalan ku bakae kebak cerita wayah wengi nganti jagat rito catatan sajroning ati datang luntur saya merhati Rama seger yo. Liwat aku kelingan ku bakae marang goleren gak kebak tulisan Monggo ayo Mbak En, iya Mbak. jenengku bekas marang biyen kae tanggo andem tresno gantalan tanpa kuasa abad-abad wong andem asmara Ayo. Monggo lanjut ya Mbak. ku bekae nyimpan wadi wiwit yen tumeka saiki ku bekae kebak crita wayah wengi nganti jagat rino Sik bocah iki lali nyawer duite nganti kecer kabeh. Oke, ayo. catatan sajroning ati Sing asik. dasar luntur saya merhati aku komerati karena para goleren ku bekas marang Mas Gareng, Nun. coba ditakoni adike asmane sapa? Nah, Dik, Mbak Dita lenggah kene, Mbak Rizky. namanya jemeneng nyedaki siapa? rono. Namanya siapa? Fajar
Sijine. Satu nih. Apa jenengmu? Dapa. Mas, iki mau aduh njaluk apa iki mau? Podang kuning. Podang kuning Roro Jombrak. Ya, ayo podang kuning sik. Nadyan wujud temong paksi Hup, ganti Eka. Waswinggan kula Nonano goleki si podang pito. Wah, iki bocah iki. Wah, caloro grenik-grenik. Nyapa Pak De? Ngrasani sindene ayu-ayu ngono. Iya, bener ya Le. Sindane ayu-ayu kok mburimu enek putih-putih gak wedi. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo. Yo, adikku loro siap joget tayub. Yuk. Oke, ayo. Yo saiki podang kuning. Wis pokoke bae aja munggah sik ning kono wis. Nanti kok menyura. Yo. Esuk amane ngomah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang mitranganku goleki ora krasa. Esuk amane nganti neman yen gantian sing nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning kepang kekencangan tak rinjit saka kaduwan sarwi ngoceh dhewe ngalih Lihat langit ning dalan. Monggo Pak. Waduh. Bapak TNI ya melu joget. Latiku kejiwaan liyan yen mesti podang andutut ati kepanan ora mendang atiku sanesaya Bablas ragenan. traksanan iso nepikan kulut Neng omah wis ora krasa. Keluyuran aku Iman yo bangsa. sayang. Mubang-mubang mideranggonku goleki ora krasa esuk awak ganti bengi.
tak suwun katon manis Ibu bunga delok bunga yen katon kanthi yo ora bakal ate yen sebut dan andun hati kepranahan dua kali hatiku sana saya ndedra tak seranani aku ora mokal yen aku nang asmara waspadakno prajuritku mula kowe dadi wanita boyongan yo Jaka Bandung kowe aja kumpul parang iki kanggo durung ora ngerti yen Bandung layak putra ratu pengking Prabu Kamaraya aku duwe duwe ati sekti Bondowoso ora jungkang panutoso saka Bandung aku duwe kalau apa bebono diajeng Candi Sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang payuwono tak durung tepuk tangan Bapak Ibu untuk marang Ibing wah luar biasa